Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi masyaallah la quwwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi masyaallah la quwwata. Qala Jibril wal maqalatul asyiratu utawi makalah kang kaping 10. Makalah sing 10 iku ngeten, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam salah satu nafarin yudilluhum wa tahta dzilli arsy. Salah satu nafarin utawi ana wong telu yudilluhum wa kang yupi ing salah satu nafar sapa Allah. Ketika banget panasing ning mahsyar, banget panase srengenge ning ora-ora mahsyar. Iku ana kelompok telu sing diuyup-uyupi Allah, diademno Allah. Tahta zilli arsyihi, ana ing ngisore uyup-uyupane arasy Allah. Yauma la dzilla, ing dalem ora ana uyup-uyupan iku mujud illa zilluhu kecuali uyup-uyupane Allah. Yaumal kiamati tegese ing dalem dina kiamat. Ana wong telu sing ketika panase mahsyar ora kena mergo diyupi-yupi Allah. Siji al-mutawaddi. Yaiku wong sing wudu fil makarihi ing dalem wektu sing ora kepenak utawa wektu sing mangkalno. Makarih iki jamake makruh, maknane wektu sing ora nyenengno. Jam makrohin yaiku jamake lafat makruh bi fathil mim kan fathai mim wa ilan ta. Ai fi awqatil masyaqqati tegese ing dalam pira-pira wektu sing repot. Wa ya ti awqatul masyaqqati awqatul bardi iku wektu-wektu adem asyadidi kang banget. Wal masyi lan wong sing lumaku ilal masajid maring pira-pira masjid utawa sujud fi zulami ing dalam wektu peteng. Peteng-peteng lan wae jamaah didugi li ajli sholati karena arah salat ma'al jamaati serta ni jamaah. Wa mutimul jai lan sing nomor 3 iku ngekeki mangan wong lesu. Wa mutimul jami lan ngekeki mangan wong sing lesu. Wal maqalatu ta maqala al hadiyata asyara kang kaping 11 iku ngene. Tila didhawuhna li Ibrahim maring Ibrahim alaihi salam. Didhawuhna ngene. Bi ayyi shay'in ittakhadaka wa khalila. Wonten pertanyaan sing diajakno Nabi Ibrahim niku pertanyaan bi ayyi shay'in lan dine perkara ittakhadha ngalap ka ing panjenengan sapa Allah khalilan ing dadi kekasih. Dengan apa dadekno Allah ngangkat jenengan dados kekasih. Kala dawuh sapa Nabi Ibrahim bisalah sati asya yaiku kelan nglakoni 3 perkara. Siji ikhtartu milih sapa ingsun amra wa ing perintah Allah taala. Ingsun milih ala amri wirihi ngalahno ing atase perintah liyane Allah. Aku nek Allah perintah mesti tak dhisikno, ngalahno liyane perintah Allah. Wa fi nuskhatin ing siji nuskhah naskah liya makhtartu amral ghairi ala amrillah.
Makhtar tu ora tau milih sapa ingsun amrawahi ing perintah Allah. Ingsun ra bakal milih ala amrillah ngalahno ing atase perintah Allah taala. Nomor loro wa mahtamam tulan ora tau susah ingsun. Wa mahtamam tulan ora tau susah sapa ingsun. Bima kelan perkara. Takafala ingkang wis nanggung sapa Allah lima ring ingsun. Bima kelan perkara takafala kang wis nanggung sapa Allah lima ring ingsun. Aima kuntu tegese ora tau jumeneng sapa ingsun bi amri ma kelawan ngurusi perkara tahammala kang wis nanggung sapa Allah lima ingsun rupane minar rezeki yaiku saking rezeki. Aku ora tau serius ngurusi barang sing Allah wis nanggung aku, yaiku misale urusan rezeki. Wa ma ta'asyaitu lan urung tau mangan ingsun, ma akal tu tegese ora tau mangan ingsun waktal masa ing dalam wektu sore. Wa ma taghadaitu lan ora tau sarapan ingsun, ma akal tu tegese ora tau mangan sapa ingsun waktal ghadati ing wektu esuk. Illa ma'dhifi kecuali bareng tamu. Aku urung tau mangan esuk sore kecuali mbek wak tamu. Tamu iku mbek wong sing buta. Ruwiyah riwayat napa ana satu Nabi Ibrahim alaihissalam iku kana. Iku ana sapa Nabi Ibrahim yamsi. Iku lumaku sapa Nabi Ibrahim melan ing sak mil, au mailaini utawa 2 mil. Tujuane mok lita biman krana golek wong. Yakulu kang kersa mangan sapa man. Ma'ahu sertane Nabi Ibrahim alaihi salam. Wal maqalatu makalah asaniyata asyarata kang 12. Terus ngeten bahasa Arab niku ahada asyara nggih. Ahada asyara ngantos tis'ata asyara niku mabni fathah. Mabni napa? Fathah. Mulane tengene Quran niku inni ra'aitu ahada asyara, bukan ahada asyarin tapi nama ahada asyara. Tengene surat Mudassir ya sami alaiha tis'ata asyar. Mestinya kan khobar muqaddam mubtada muakhar. Manane kan alaiha iku ing atase neraka. Mestinya kan tis'atu asyarin utawi ana 19 malaikat. Tapi berhubung mabni tengene Quran apa? Alaiha tis'ata asyar. Nah kecuali lafadz saniya asar sing ngarep, mergo saniya asar sing ngarep niku nak diakhiri ya. Niku di Eropa isim napa? Mangkus ya, di Eropa isim napa? Mangkus mergo diakhiri ben napa? Ya berarti hadza saniya asar, ra'aitu saniya asar. Niku masalah niki kalau terangkan masalah riwayat ya. Terus keyakinane ahli hadis sak donya mulai riyen nganti saniki. Nak Nabi nyebut adat niku la yufidul hasra, tidak harus jumlahnya sedemikian. Rumakna malih. Al adat la yufidul hasra. Nak Nabi ngitung nyebut angka, iku ora menjamin hanya itu. Kembali malih. Kalau Nabi menyebut angka itu tidak menjamin hanya itu. Cuma pas niku Nabi kepengin ana niku nggih sing disebut napa niku. Misale sakniki Nabi nyebut ana 3 kelompok sing somben diiyup-iyupi Allah, terus Nabi namung nyebut napa 3 nggih niku tiyang wudu pada wektune anyep, tiyang mlampah teng ngendi masjid, nomor 3 tiyang sing ngekeki mangan. Padahal dalam hadis-hadis sahih malah nyebut itu, ini sab'atun yudhilluhum wa fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu. Nabi teng hadis ini disebut pertama al-imamul adil, ini imam sing napa? Adil. Terus disebut termasuk warajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu, termasuk disebut malu wong lanang dijak pornografi mbek cawe tok wong ayu terus muni ini akhafu, aku iku wedi. Ini penting dengan ijtihad. Terus aliran-aliran saat ini kuwaco kabeh. Dari sidik-sidik anut sunah rasul di hadis ya ada.
Nabi sendiri itu dalam banyak hal dari sekian jumlah yang seharusnya disebut, Nabi berkali-kali hanya menyebut 1, 2 kayak ini, 7 disebut Nabi berapa? 3. Mulanya pentingnya ngaji usul fikih terus al-adad jumlah yang disebut Nabi itu la yufidul hasra, tidak pasti demikian. Begitu juga dengan Quran. Quran itu piye-piye diturunkan nganggo balaghah disebut apa? Wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bilir ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundirin bilisanin arabiyyin mubin. Sehingga misalnya kaji Nabi didhawuhi pangeran ngeten, istaghfir lahum, kowe njaluk sepura nang munafik, awla tastaghfir lahum. Terus ana seperti in tastaghfir lahum sab'ina marratan fala yaghfirallahu lahum. Muhammad dosane munafik wis kebablas lagi. Umpama mbok jalukna sepura ping 70, Allah ora bakal nyepura. Terus Nabi juga sempat ini hebatnya Rasulullah kepengin didik teng umat. Nabi itu sempat ngeten. Saking senenge pangeran. Gampang to Gusti, nak 70 mboten jiran sepura biasa azitu ala sakin. Dia tak luwai 70. Akhirnya Quran turun malih. Sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir. Orang ngono mak maksudnya iki mbok jalukna sepura cek ora padha wae. Dadi iki unike dialeke pangeran ambek kekasih. Jadi cek mbok jalukna sepura, cek ora iku padha wae. Wak tegale wong Jawa muni. Kowe iku mangkel aku kowe cek dolan ning nggonku njaluk sepura ping 20 jarang tak sepura. 20 yo ora jelas maknane jarang. Pokoke sing mesti maknane jelas aku ora sudi ora raimu iku tok sing mesti maknane. Itu disebut bilisanin arabiyyin mubin. Jadi di antara adat Arab niku nak mangkel nyebut jumlah tapi jumlahnya tidak dikehendaki. Paham gitu terus. Normaler ini yang paling bahaya nak sama orang ngaji usul fikih. Nabi nanti ngendikan ini, man shallal bardan dakhalal jannah. Yakni as-subha wal asr. Wong bergelem salat loro tok nang wektu adem. Mus tak jamin swarga. Subuh mbek asar. Terus kalau mau salat subuh mbek asar. Neraka. Karena Nabi ngendikan man takaffala hadhihi wa asyara ila lisanih dakhalal jannah. Wong sing iso jaga lisane tak jamin ibu iso jaga lisan tapi ora iso jaga versi neraka ta ora. Nah, dadi iku pentingnya ngaji usul fikih. Terus adat itu bilangan. Iku ora jaminan hasr, ora jaminan menjadikan hanya itu sing masuk. Mergo adat iku wis dadi lisanin arabiyyin mubin. Dadi bilisanin arabiyyin mubin. Jadi karena itu tadi ini penting kalau aturakan mesti saat ini kata aliran-aliran sing sawangan istihad ora pokoknya ono hadis, narane hadis orang ngandel. Wong Kanjeng Nabi piyambak iku sering nyebut sesuatu niku kurang. Tapi iku fasih mergo lisanin Arabi mubin. Kados Nabi saat ini nyebut pinten? Salah satu. Padahal hadis sahih pinten? Sapatun. 7 pun tidak hanya 7 bisa ratusan orang sing ngizilihi fidilihi ya maladillah apa? Illa dillu. Tapi Nabi nyebut hanya 7 pun tenggene kula nate maca teng sarah-sarah hadis itu karang Imam Suyuti nambahi dari jumlah 7. Paham ya? Eling-eling ya pokoknya al-adat la yufidul hasra. Adat itu tidak jaminan hanya itu. Misalnya wong apik ning Quran disebut kan misalnya fala qatahamal aqaba wa ma adraka mal aqaba sidi fakku rokobah, au it'amun fi yaumin di masroba. Terus yatiman da makroba, au miskinan da makroba. Ini disebut tuh kena keimangan, itu nggak keimangan cah yatim, itu nggak keimangan cah miskin. Yang ini orang nyebut kiai, orang nyebut guru, orang nyebut orang tua. Terus kau apa yang ini? Mengkor anu sing sunat mangani cah yatim dek miskin, yang tua pak diram lebu, gendeng paham ya, sarap ya, al-adat la yufidul hasra. Eling-eling kaya itu al-adat la yufidul hasra. Jadi wis kaidah. Iki pancen ngoten aturane lugat. Disebut apa bilisanin
Arabi mubin. Terus termasuk lisanul Arabi niku al-adad la yufidul hasra. Itu kali misalnya Quran ngendikan kama sali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Terus mbok teliti, aku di pari. Jare Quran pari iku ada 7 tangkai. Terus pari mbok sedelok sitok-sitok. Aku kok mbok 5. Iki beling mariku yo kan nurut Quran jare Quran. Itu. Terus fi kulli sumbulatin mi'atu habba sebut itu. Kok mbok sono? Pariku kok mbok swidak kok rapas. Pinten? 100. Padahal jarene mi'atu napa? Habba. Balago ora ngono iku. Mulane kula ngati diaturi Gus Sofur petangane Bang Menteri itu dokter tafsir cerita kula. Gus kapan kapal damel tafsir. Lah kene napa? Teng Jakarta aku repot. Kula nggak debat tafsir, tak jangan nggo ilmu balago itu ora gelem. Pokoke ngono. Ya mergo pintere kok terjemah akhire. Orang ngene iku ilmu iku kudu dianalisis mbek usul fikih. Usul fikih itu nganalisis cara memahami teks Quran dan teks napa? Hati. Iku ana ilmune jenenge usul napa? Fikih. Riyen termasuk pertama sing ngawiti musyawarah usul fikih niku kula Gus Sofur teng Anwar. Niku penting usul fikih karena lughat itu memungkinkan membuat adat. Ya mau misalnya Quran kepengin gawe contoh. Awalnya wis kamasali kaya umpama. Masali ora kok tenan kaya umpama habatin sak biji sing ambatat sapan. Jadi sesuatu yang menyenangkan adalah ibarat. Kalau ulang lagi, sesuatu yang menyenangkan adalah menyenangkan misalnya infak diterima Allah. Sesuatu yang menyenangkan ibarat habbatin sing ambatat sab'a sanabila sing fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Jadi adat itu mau misalnya kowe ngomong aku munggo di duit. Geruang tak jajan. Wah, aku didik sak mil jak. Wah, geruang tak kei. Yang geruang lebih orang Amerika, yang Afrika, yang India duit murah tuh goblok. Tapi benar ngomong aku kok surga, geruang tak kei duit. Geruang lu, wah geruang lu lebih orang Afrika, lebih orang Arab, Donald Trump lu kabeh ya wong. Tapi yang berkiai ngomong lu geruang mana nih ya sing diroi. Jadi meskipun ngomongnya angger, wah ini jenenge lughat. Jadi lughat itu memungkinkan segalanya. Tapi kena ngomong ya. Aku nak di duit angger wong. Kowe terlintas gak ngelebokno iku Donald Trump Ahok. Ya, jawab e. Mboten kok Donald Trump ada. Tonggo sing mbok eneng wis ora terlintas mlebu. Tapi kena ngomong angger wong. Lha iku jenenge lisanul Arabi. Dadi mungkin kabeh. Paham dia saiki wong mau memahami Quran nganggo ilmu napa? Balaghah. Ya mergo angel. Ayo setuju sing ra gelem menjen angel. Paham, tapi nak ngerasa angel aja kecang kemana, ora iso komentar. Ngono Quran ya wis, ngono Quran ya halal. Nah dari Imam Syafi'i ketika beliau menyebut hewan haram banyak terus tentang satu ulama, madalika ya Abdullah fil Quran. Ning iku ning Quran ora ono. Kok sampean ngaramno jumlah yang melebihi Quran. Ning Quran sing ora haram innama harrama alaikum maitata wadama walah malhinsi wa ma illa naba biwirila. Imam Syafi'i menyebut atakulu annamaita haram na'am lahmal khinzir haram tu fatakulu fi syari wa tu fatakulu fi lahmi wa fi fatakulu fi dami. Nang Quran ya mau ono lahmal khinzir sing haram mangan daging celeng. Atakulu berhubung lahem iku daging terus kowe ape ngombe darah celeng. Kowe ape ge kripik sangka balune celeng gak nama harama lahmal khinzir. Allah mau ngaramno dagingnya celeng terus gak mafhum darah ora apa-apa sing ning Quran anane daging gendeng apa Arab. Jadi mulane wong kudu ngaji usul fikih. Dadi disebut iku la yufidul hasr. Dadi ngene yang disebut iku la yufidul hasr. Nah Quran nyebut ya lahmal khinzir. Manane lahm yo daging. Terus kowe bayi didak kok darah baleng tak kok. Niku didak apa? Darah baleng terus. Haram pun. Terus ke separa atau ngaji Quran. Lahmal khinzir tak biru lahmal khinzir darah apa ini? Daging celeng. Ora ana ning Quran wa damal. Wis nulis tinggal lah ke rumah sakit Magelang, rumah sakit jiwa.
kiai kok goblok ngono. Sarap ngono. Mulane ngaji sampe ana pepatah man ta'allama bila sehin fasehuhu setan. Mulane ngaji. Mulane kula seneng ke pondok. Kula nu seneng banget ya ke pondok Sarang, Lirboyo, Sedogiri, pokoke pondok-pondok. Tetep bala iku ulang kan. Kula teng pondok kula ora pondok kok kan. Sampe-sampe kula ulang bala kok. Wis ora paham lah, sementing tau krungu. Mbah paham kula amal. Kula ngaji teng mriki mbah paham malah gelodhos. Pokoke sementing tau krungu hikmahe hati-hati, no? Hati-hati. Dewa misalnya kaidah al-adab la yufidul hasra. Bukti di hadis niki. Yang sampean kenal orang itu kan 7 sab'atun yudilluhum. Tapi di konteks ini Nabi hanya menyebut salah satu nafas. Paham ya? Jelas gitu terus. Kemudian kulino al-adab la yufidul hasra. Jadi adab sing disebut Allah niku masalah lisanin Arabi mungkin. Termasuk aturan lisanul Arabi pancen nak ngendikan sering nyebut adab. Terus kalau gue iso-iso ngomong ke wong, sebenarnya iso-iso sarapan. Misalnya, ya kan iso mau sarapan bareng, pokoknya sebenarnya ning dunia itu iso sarapan. Terus gue ramenteng no sehat, ramenteng no anak bojo, terus bojomu kok tersinggung. Penting sarapan, aku ora penting. Bojo sarap ngomongan loro kok ditanggapi. Omongan loro kok apa? Repot nih, jadi zikrusya ya la yufidul hasra, al-adab ya la yufidul hasra. Jadi nyebut sesuatu itu la yufidul hasra, tidak jaminan hanya itu, nama tidak jaminan. Kata sawu au it'amun fi yaumin di masrofah disebut yang namanya yatiman da makrofah au miskinan da masrofah. Disebut itu mau yatim kalian apa miskin. Padahal termasuk kesunatan tentu kita menghormati guru, menghormati orang tua, menghormati tamu. Terus kau mulai apa? Orang arah yatim, orang Quran mau yatim yang miskin. Kiai ramedu ayatnya rano, rano wal kiai nanti. Yo gendeng, napa? Gendeng. Mohon kalau terusakan. Wal makola tusaniyata asyar, utai makola kang kaping 12. Anba dil hukama isangi sebagian pira-pira ahli hikmah. Ahli hikmah riyen maknane atibba il qulubi, tegese pira-pira dokter ati. Tukang ngambani ati. Nah saniki boten berki hikmah maknane iki dukun. Niku ahli hikmah maknane ahli napa? Dukun. Repot saiki. Iya. Wong sering soal itu yang Gus ijazah hikmah. Hikmah apa? Pokoknya sing bangsa maca apa terus apa wis repot. Riyen maknane hikmah niku maknane ilmu sing manfaat utawi doktere napa? Ati. Disebut wa mayu tau hikmatan faqat utiya napa? Khairan katsira. Dadi hikmah niku ilman nafi'ah. Salah satu asya utawi telu perkara. Utawi iki ana telung perkara tufariji iki iso mirangno apa salah satu asya al-husasa. Ing sumpete urip. Husas iku maknane serete urip. Ana telung perkara sing serete urip. Wong nak seretan iku ora gak enak. Iku iso diilangi liwat telung perkara. Padahal apalane lagu-lagu niku pinten? 5 ya. Nek sing dilakokno bangsa ana Tombo ati ini 5 ya. 5. Iki ning kene kok pinten? Telu. Wis ngono macam-macam. Ora sampeyan tambahin mas itu nek sak elemen. Anak tapi kok apa sumpah tombo ati di dhuwur gua. Ya ora wong kiai lagi sumpah tombo ati ya. Di dhuwur. Nek dhuwur sak tombo ati di bojo ayu. Ngomong ora jelas. Nek ana seneng rokok, tombo ati wis pokoke bersarapan rokok. Wis macam-macam ngomong sak ini. Kabeh lagi fitur hasr. Utai telung perkara iku tufariji iso benggangno utawa iso ngilangno salah satu asya al-husasa ing pira-pira ruwete ati. Husas iku maknane napa? Serepen etaksifu bidamilin etaksifu tegese iso buka apa salah satu asya al-humuma ing pira-pira kesusahan. Siji dikruwahi iku eling Allah taala. Eling Allah bi ayi sihatin kelawan didine sihat kana ana apa sihat. Dadi redaksine bebas. Jadi cara ulama itu oleh Allah redaksine bebas. Mana rata-rata ulama itu rata cocok be ontoreko. Ontoreko oleh Allah ana aturane lafate ditentokno, gedhe ditentokno. Carane gedhe ku kiri kudu pas janggut iku pas searah be jam. Nah, ulama ra seneng soal pengeran kok ditentokno. Kiamah wa qutau wa ala junubi. Sing ngadeg cek luguh cek layak ya. Lah akhire rata-rata santri iku layak keturun. Lah aku ambil contoh yo rapati cocok tapi seneng.
Ora cocok perkarane ngene Allah kok diatur wong Quran ae fadkuruha qiyamau wa qu'udan wa ala junubin bebas. Wong Quran bebas mau kowe ngatur. Tapi bareng tak praktekno santri-santri tak kandhane ning Allah kok lek ya dadi lho. Turu to ngitung tikus sing liwat ning dhuwur. Dadi aku yang tarekah yo penting. Ikhmit ainak mripaten kudu merem. Wa qul la ilaha illallah. Gue dijajai bangun tarekah di bolak-balik di sini bapak tarekah. Nanti guru-guru kula tarekah ngareng wong alim. Ya rata orang wiridan ya. Bapak kula rata wiridan mau ijazah itu tak kula wis ngono-ngono wae uripe wis mau kados kula. Ya serang. Nek iso nawawi ya zikrullah bi ayyi sifatin kana. Wis sauni-uni penting zikrullah cek segote apa? Bebas. Segote apa? Bebas. Nah, cara kula sampeyan es tuwa melok tarekah ora yo tenanan pokoke ya melok aja tenanan. Ora tenanan dari bodoh perkarane terus terbatas. Nah ora tarekah blas eling Allah bela ya dadine. Turu ngitung sok. Kena Qur'ane oleh. Tapi syaratnya nawala junubin wa tafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Terus di kesimpulan Rabbana ma khalaqta hadza. Agak sampai yang pernah laya-laya, ketap-ketap, rana harapan, rana duit, terus wiridan maksud rana sanat wiridan yang apa? Terus kesimpulannya mesti Rabbana ma khalaqta hadza batila. Bi ayyi sifatin lan wiri sifat kanat ana apa sifat. Kaya pula kaya dene yen to ngucap sapa wong kasihan kan akeh. Ngucap la ilaha illallah wala haula wala quwata illa billah. Au bil munajati tawa ilmu Allah kelawan bebisikan kaya kula ya mughisa kulli malhufin nada wa ya mujiba kulli mutarrin da'ah wa ya haliman ala kulli dhi hafatin asa wa ya qaiman bil kifayat liman atharahu ala dunya. Iki contoh kaan iki contoh ya oleh orang ngono ya mughisa kulli malhufin widat sing tukang nolong wong sing terbatas utawa wong sing tertekan malhufi wong sing tertekan mati wah karem lho. Nada kang undang-undang sapa malhufu ing man. Zat sing tukang nulung wong sing gelem undang-undang. Waya muji bakul mutalan zat sing nyebadani wong sing dalam keadaan emergency. Ta'au kang tuna sapa mutar ku ing man. Waya haliman lan zat sing welas ase ala kulli dihafatin. Ing atase saben-saben wong sing kepleset asahu kang durakani sapa dihafahu ing man. Waya ka iman lan zat sing jumeneng bil kifati kan nyukupi liman maring wong. Asara kang menangno sapa manhu ing Allah dhisikno maneh ala dunya ngalahno ing atase dunyane man. As'alukani wa ingsun ka ing panjenengan al-usula ing tumeka ilama maring perkara. Wa asilu kang ora tumeka ingsun ilahi maring ma ila bimaunatika kecuali kelan pertolongane panjenengan. Wa daf imalan nolak perkara. As'aluka al-usula wa as'aluka daf amalan. Wa daf amalan kula nyuwun tertolake perkara. Tertolak maneh ora terjadine perkara. Lautiku kang ora kuasa ingsun dafa'u ing nolak mah ila bi kuwatika kecuali kelan kekuatane panjenengan. Tapi nggih sembeneng ngoten nggih kula terangaken. Kan kitab Sayyid Muhammad Abu Abdul Farad juga diulang-ulang di beberapa kitab. Selama ini kan kalau orang Wahabi cara berpikir ngeten, sing darani sunah Rasul nglakoni barang sing nate dilampahi Nabi, dilafadzno Nabi. Sehingga kalau ada doa atau apa saja yang tidak pernah dilafadzkan Nabi, terus koyok-koyok dianggap bid'ah. Dia dianggap apa? Ini cara Sayyid Muhammad itu bohong besar. Beberapa sahabat itu punya inisiasi wiridan yang Nabi bahkan tidak tahu. Saya ulang lagi. Kan orang sering mendefinisikan bid'ah adalah bid'ah itu melakukan sesuatu yang tidak ada padanannya atau tidak ada anjurannya dari Nabi Muhammad SAW. Itu bohong besar. Bohongnya adalah begini dari Sayyid Muhammad. Nabi itu sering ikrar, meng-ACC, mengiyakan sesuatu yang dilakukan sahabat yang bahkan Nabi tidak pernah mengajarkan. Artinya sesuatu tidak dari Nabi sekalipun kalau itu baik pasti juga sesuatu yang diikrari dari Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Contohnya ngeten sing masyhur teng hadis sahih. Nabi ini abar sholat nak napa nih iktidal, napa? Seringnya kan Rabbana lakal hamdu mil samawati wa mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma syi'ta min syai'in ba'd.
Nak kabeh teng kitab niku bi fathil hamzah. Sajane kabeh sanad iku mil'a majan. Tapi Kiai Jawa kadung maca napa? Mil'u. Dadi kira usah sombong ganti mil'a. Sama nak ngaji teng Bukhari teng iki mesti fathah sama delok teng kitab-kitab. Rabbana lakal hamdu mil'as samawati. Mergo dados hal. Dadi Rabbana lakal kagungane panjenengan alhamdulillah puji. Mil'as samawati hale pujian sing ngebai langit. Lagi Jawa niku orang murid itu sama kok kangelan sama tertib hal wis bulet kabeh wis iku dadane sifat meneh. Lakai kedipane alhamdulillah puji sing puji milus. Temriki umune milu ora milah. Milu, trene milu. Nek sampe ku ana trene. Tapi nak tengene wae apa? Milah. Mesti dadi hal. Sama delok teng kitab-kitab harokat ora napa? Milah. Tapi ada sahabat itu enggak baca itu. Kira-kira ya cara sekarang 3 soft dari Nabi. Allahumma rabbana lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Ya sudah seperti itu. Setelah sholat, Nabi itu berdiri. Ayyukumul qail. Siapa tadi yang melafazkan itu? Fasakatu. Diam semua. Mergo mangkane Nabi duka. Ngulang kabeh. Wah, perkara iki wiridan kreatif kasus kena sweeping itu wiridan apa? Kreatif, ora diajar. Memang kabeh terutama sing mau. Semua. Terus bareng Nabi ngendikan ayyukumul qail, kabeh terus Nabi ngendikan ora apa-apa. Inni ra'aitu isna asara malakan yabtadiruna ayyuhum yaktubu awwaluna. Aku mau delok malaikat rebutan. Iki sing nulis sange apike wiridan iku. Terus akhirnya sahabat, ha ana ya Rasulullah. Tadi saya ya Rasulullah. Ini dawuh Muhammad, fahadal qail lam yasbit min Rasulillah at-ta'lim. Ini jelas Nabi tidak mendahului mengajarkan dia. Bahkan Nabi kaget kenapa ada wiridan seperti itu. Tapi nyatanya malaikat dia seneng tadi Nabi. Upama maknane bid'ah iku nglakoni barang sing ora tau dilakoni Nabi, cah iki salah besar. Karena kreasi wiridan sing gak tau diajarno Nabi. Tapi nyatanya mbek Nabi di ACC. Bahkan malaikat itu rebutan. Paham ya? Iku nunjukno nak maknane bid'ah definisinya ndak demikian. Ya. Terus ana sahabat sing tukang ngimami Masjid Kuba, iku mati urip ya maca qul. Pengguna Bukhari dan Muslim mati urip itu maca tiap perjalanan perang, perjalanan haji ya maca qul. Sesuatu bacaan itu mangkel itu imam orang kreatif plus aman maca apa? Qul. Terus dilaporno, ya Rasulullah imam itu harus engkau ganti. Kenapa? Mereka mati urip mas napa? Qul. Ana imam aman qul wong alim alama itu selain rapal dia paham ya. Jadi kombinasi ikhlas mek apal apa? Ya. Wes walhasil ditimbali dari Rasulullah. Kenapa engkau selalu baca qul? Alasanmu apa? Umatmu yo do komplain. Perkarane kowe iku nak surat nang maca apa? Jawab apa? Li annahu sifatur rahman. Karena qul ini barang bahas sifatnya Allah. Fa ana uhibbu. Maka saya senang. Jadi Quran mau nerangno sifatnya Allah. Nah liane kan kalau mau Quran itu di kepentingan. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq. Gusti lindungi saya dari yang gawat-gawat. Terus nyebut min syarri ma khalaq. Wa min syarri ghasikin idza. Itu di kepentingan ta. Enggak jawab ya. Duwe. Qul a'udzu birabbin nas di kepentingan ta. Tapi nak qul huwallahu ahad. Iku nek nyifati sifate Allah. Mulane kula seneng Gusti. Mulane darani surat Ikhlas. Ikhlas maknane jujur, ikhlas. Mergo mbok waca tanpa kepentingan. Tapi nek kula bil falak kan ampun kena santet Gusti, ampun kena. Itu kan nang dengaran-arang terus pangeran kon manitiani. Napa? Nindungi kowe kan apa? Santet. Nah karena kul itu murni namung nyifati Allah kula seneng. Akhirnya Jibril teko ngandani Nabi untuk wahyu kandhani umatku iku aku seneng dene. Jadi mergo dene seneng kul. Akhirnya imam masjid alhamdulillah. Nah, itu alim alam plus rapal liyane ngene. Mana bener terawih ini. Ambil al-hakum mutakasir pasangan ini kok. Kalau nanti tanggal tidak cili-cili. Pak, kenapa itu kalau terawih kok kul terus?
Kena yang kau. Tapi anjen tenan nggih. Kula niku jangan disakniki boten ate lali maca kulhu gara-gara niku nggih. Maca kula auzu bil falaq ya apik yo perlindungan pangeran, tapi urung-urung wis nglibatno pangeran, Gusti kula nyuwun tulung ampun ngantos terjadi min sarima olah. Tapi nek muni kulhu kan boten. Ayo maca surat apa? Enggak ana kepentingan. Allah itu sapa? Allah itu zat sing uji budak watadai. Nek ana wong dhewe disembadani. Maknane ya kula ngerti disembadani. Kepentingan apa? Kemudian Ghafurur Rahim baca-baca. Maknanya itu dosa kula katalah tapi kita sepura Gusti ngono. Ngono sifatnya Ghafur jenengan nganggur ngono tetep ngono. Pikirannya tetep ngono. Nek aku juga boten. Katakan Allah iku sita. Allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Terus niku jenengan kula ijazah iki. Kula sering dijazah ulama-ulama. Sama nama kulhu iku perhatian lafaz ahad. Ahad pemilik kulhu pinten? Wallahu ahad. Dalil pinten? Wonten niku. Dalil pemilik kulhu pinten? Kan sami. Qul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul. Sekarang apa niku? Dalil tok lho. Qul huwallahu ahad. Samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dados Quran niku wis unik. Dados dalu huruf qalqala niku disebut 5 kali dalam napa? Dalam kulhu. Mulane riyen wong nak mijazai iku golek merah delima iku maknane wali songo dhisik golek surat sing dale ku 5. Lah santai-santai golek delima sing abang, akhirnya nanti golek akeh napa? Merah delima. Kulo iki asline ku ape protes, tapi sing kebodohan kok sok pinter dhewe kulo niku aku ora gak pati anak kiai dadi rapati ra ijazah iki nek kula ora dadi dhisik iku maknane merah limo golek surat sing dale iku. Terus diartekno harfiah. Golek akeh merah limo. Sakhira kiai kebodohan anggere wong muni duwe merah limo sing asli. Kulo iki nganti mentekno dhuwit tetep ora tapi itu ya jasa suci, kebodohan wayahe, nek wayahe itu ya wayahe, kebodohan itu bisa perkara wedoan, perkara merah lima, perkara multi level, kebodohan itu macam-macam. Paham ya? Terus unike kul huwa ahad ini ngangge kaidah bilisanin Arabi mubin gini nggak penawari dengan kaidah ini. Nah ono kalimat kok nakirah diulang, itu pasti nakirah sing ula, itu bukan nakirah sing saniyah. Nggih. Iku hebatnya Quran. Saiki ahad pertama itu Allah, lho kok ahad kedua makhluk. Ahad pertama maknane situ Allah. Tapi ahad kedua maknane makhluk. Mergo kul katakan Muhammad huwa Allahu ta Allah itu ahadun. Allahu ahadun. Ahad mengkene Allah orang makhluk. Allah. Tapi gurine walam yakullahu kufuwan ahadun dan Allah tidak disamai oleh siapapun. Berarti ahadun sendiri sinten? Makhluk. Mereka redaksinya nakirah, kalau nakirah diulang dalam satu qadhiyah itu makna awal pasti bukan makna sani. Makanya ahad pertama Allah tapi ahad kedua makhluk. Mereka katakan Allah itu ahadun sito. Sifatnya Allah walam yakullahu kufuwan ahadun. Sifatnya Allah tidak disamai oleh siapapun. Bagi mulai Quran mulai kata tiang kafir itu ngantuk masuk Islam mereka ngakoni balawai napa Quran. Nah saiki Quran iku ora disinaui balawai. Kowe mbok kritik ku dosa, kowe ngritik hafid ku dosa. Tapi nek ora mbok kritik ora tau sinau tenan. Sementara kritik tapi aja niat gedhe niat dadani nak gelem ora ya wis. Piye Quran dia baru napa ayat. Tapi kowe ngritik hafid ke daerah hafid yang lama tapi ora hafid kok ngritik. Hafid. Terus ana wong sing ora hafal Quran juga wiridan. Iki ya repot. Maca kulhu sakmene kasih ate ngene maca sakmene tak kok terus Quran iku koyo paket Telkomsel. Tidak maca ngene. Wong bolak-balik tangger titiang ngene iki sanyata. Gus kula ini sering wiridan Yasin sedina ping 40. Wong iki cedhek tenan. Tak hitung Yasin 40 sami dalam maca Quran 10 juz. Yasin pinten 2 halaman nggih. 2 halaman sak juz pinten? 10 lembar ya. Berarti 20
Ini nanti kalau hitung Yasin 60 sami jalan bener 10 apa? Kita takut, ya kena apa kok? Ya terus kasih hati ini. Kalau nanti ada cerita tiang sing wiridan ngoten itu di hari terakhir bener tahun. Lalu pintu kamar kebuka nganti dekne iki sama aku tok wali songo. Saat itu juga. Jaduk bola langsung mati jauh ini jaduk. Ya protes lho. Jenenge tak ngarai songo. Ya ora kepengin. Aku nak ketemu Jibril men diwel-wel. Lha piye Gus? Ya Quran itu 114 surat, mbek kowe ringkes dadi sitok. Mereka mau jadi siapa? Ahmad bin Hanbal ingkaran sadidan. Ahmad bin Hanbal nak ana wong sering wiridan Yasin, to kudu diseneni. Kok ana murid ada istiqomah maca kulhu maca Yasin diseneni. Ayuh jarul Quran, murid elek. Terus Quran liyane mbok anggap elek, nganti ra tau mbok waca. Liyane mbok nang sing mbok akrab iku tok, terus liyane ora kalamu wae. Cah elek mesti. Jadi ora paham kok ora wong saiki, mau amuk deh. Nak Yasinan terus, apa liyane elek ada mbok tinggal. Terus kok ini? Tapi kita agak murid Ahmad bin Hanbal. Jadi aman, apa? Kalau dengan kongko di neraka Indonesia, wah ini ngamuk ya kira-kira ada malam Jumat teman Yasinan. Apa liyane Yasin gak barokah, apa liyane Yasin gak ini paham, masyhur ya Mbak. Lalu kalau suwun awam-awam ngono ya keben piye-piye iku apik. Wong maca liyane malah grodal-gradul. Fan khobasat malah karu-karuan. Ada ben apa? Yasin. Ada ben apa? Yasin. Tapi nak kowe ahlul ilm nak poso yo jogeman Yasin wis biasa maca Quran urut, nggih. Piye kabeh iku kalamu iku la yuhjar ora kena ora kena disire. Mulane Ahmad bin Hanbal ketika ana murid yang maca Yasin, ayuh jarul Quran. Apa Quran itu dineng sehingga penilai sitok tapi mesti ninggalo. Lihat. Paham ya mulane kula suwun. Yang ini sensitif. Nek wong awam dadi fitnah, tapi kalau wong awam Yasinan terus ya lah. Tapi nak pengaruhan teng desa kula niku yen bapak niku wis mesti wong angger malam Selasa niku wong sak desa niku dijak maca Quran sepuh-sepuh. Niku urut. Niku memang wis kudu guru jeneng sepuh-sepuh sak karo-karuan macane. Tapi urut. Ya perkarane wae abek dibadiri babak sing hafidho iki wae ora oleh Quran iku di mergo sok ben Quran iku wonten kitab jenis Sikayatul Quran. Iku komplaine Quran, sikaya wadul. Di Quran sebenarnya matur pengiran inna qaumit takhudhu hadzal qur'ana mahjura. Mahjura maknane apa? Dineng atau ditinggal. Nah, diarani hijrah, mergo hijrah meninggal satu kampung ke kampung yang lain. Isim maf'ul jenenge apa? Mahjur. Sebenarnya Quran itu matur pengiran inna qaumit takhudhu hadzal qur'ana apa? Mahjura. Jadi sebenarnya kayak Mustafa ini Quran protes. Gusti, wa surat apa surat ngerata kena suara jenenge di ngerapati roh ana apa suara Mustafa boten ati maca kula sing diwaca men waqiah baru kan surat namal teko kula surat namal boten ati diwaca piyambak men sing becik ngapal Quran mergo kabeh tau di waca iki kula suwun pokoke sing kulino maca Quran kula suwun ana poso iku maca Quran kok khatam urut. Senajan kita ngerti paket-paket tertentu, misalnya malam Jumat, tapi surat Kahfi. Ya, nah wong awam ben apa? Yasin. Tapi wajahnya nak teks persis tentang malam Jumat itu sing spesifik nih apa? Kahfi. Tapi kan tentang wong awam repot. Mana bulan ini bingung jadi kiai. Nganggo ngalim timbang wong akeh, nganggo bodoh kok katut bodoh. Lha iku repot dadi kiai repot. Akhirnya gremang-gremang ngoten iki. Ya, nggak dadi kiai itu napa? Geremang sidik-sidik, mereka anggap orang awam melek bodoh, mentang dirasani wong akeh. Jadi Yasin itu pakai nama nonton hadis nonton Inna likulli syai'in qalban wa qalbul Quran Yasin. Terus akhirnya wong itu fanatik napa Yasin. Tapi cari kiai Quran, ya misalnya hati ra ono ndas ya mati kok aneh-aneh. Hati ra ono dodone ya kering, kabeh iku butuh perang. Tapi kok ono hati gawe ngalih itu ra usah ndas, ra usah dodo. Mbok dapat kulkas. Tetap bolak-balik butuh struktur yang utuh. Paham ya? Tapi coba orang awam fitnah, fitnah. Itu biasa lah. Itu bolak-balik mimpin Yasin. Karena Yasinan kan mimpin itu.
Kejenengan ngritik kok mimpi Yasin. Lho Yasin di Quran aku ya seneng. Cuma aku memang kok maca liyane perkarane kabeh tak senengin aku ya terus ora. Lha iku semarai kon rokok aku swarga iki. Ini sebenarnya Quran itu wonten kitab jenis Hikayatul Quran. Wadule napa? Quran itu wadul men pangeran Rabbi ya. Wa qala ar-rasulu ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal Qur'an mahjura. Jadi keluarnya Nabi pertama ketemu pangeran ngendikan inna qaumi ittakhadhu hadzal Qur'an mahjura. Terus nanti ngene qiraah langsung diwaca inna qaumi ittakhadhu. Nanti maknane apa? Inna qaumi sak temne kaum insun ittakhadhu hadzal Qur'an mahjura. Lan iki badhe Ramadan kula suwun. Ya dia omongin nang Quran Ramadan niku urut hatam. Ya urut hatam. Syukur-syukur ya urut rada paham sithik-sithik. Misale ora paham kabeh ya paham paling gak ya paham pas Ghafurur Rahim. Nah pas sadiki kok bebe ora paham terus. Inna rabbaka sari'ul terus tapi nek innahu ghafurur rahim. Ana kepentingan terus sing fase. Kayak Rabbi firli warhamni biasa bareng warusuk ini. Wani malaikat terus sampean wis mangkel bal. Perkarane paling penting wong di sepuro pangeran. Pas firli dingin, pas warzukni semangat dari malaikat. Oh celek. Nah urusan duit semangat, urusan sepurane pangeran di repot ngono. Di kala warai iki. Nah iso iku sakno maca Quran iku urut ae. Ora usah fanatik Yasin, ora usah fanatik napa macam-macam. Ya kabeh iku kalamu wae. Tapi ya wong awam ya oleh milih piye-piye nek maca kabeh malah salah. Nggih malah napa? Salah ya pilih saya Yasin. Tapi aja sampai liyane Quran, liyane Yasin pun. Ini masyhur Ahmad bin Hanbal. Bahkan Ahmad bin Hanbal nanti dinami tiyang maca kul hubung telu diseneni. Masyhur sampeyan delok teng Fathul Mu'in dan kitab-kitab fikih. Wa angkara Ahmad tikrar suratil Ikhlas. Wa amalun nas ala khilafi. Kuwi aja eling tak birin. Ahmad bin Hanbal ingkar nak kalau dalam satu bacaan tuh kudu diulang 3 kali. Tapi jare Fathul Mu'in wa amalun nas bi khilafi. Tapi wong ra ndekne. Jadi kalau apa dia wis minoritas. Jadi nyomak ngamuk segemang-gemang tapi wis nopo? Minoritas. Jadi sakit. Makanya cara ini sugeng tak dukung. Tapi cara ini dalam Indonesia, kalau keberatan, nggak usah ngamuk, kan? Kalau cekal kalimat itu, ayuh jauh Quran. Apa Quran itu kena dinang? Maknanya milih sitok, sing sitok di barno. Mengenai kalau suwan bagi setengah-tengah, awang-awam dikai paket khusus, tapi kita sebagai ahli ilmi, dia maknanya apa? Urut. Jadi urut, ya misalnya Irahan malam sisi Ramadan sajus. Misalnya ijek diutang ke pertama Ramadan ibu-ibu bingung jam setengah jus. Kalau nak bingung mari dikontoi 2 jus. Bingung kumat berai. Kalau bingung hilang terus menang. Pokoknya sementara akhir Ramadan khatam 30 napa. Mereka bibi malaikat Jibril ora Quran ya 30 napa. Jadi malaikat Jibril cara cek rawuh terus nang Indonesia. Piye Quran ku mau dadi Yasin. Jadi Quran itu mau diringkes, mau tarik Yasin liane tidak konti, kan repot. Kemudian kalau kita mati Ahmad bin, masyhur mata belakang. Kalau kita mati Yasin mesti Ahmad bin Hanbal. Kalau sering nonton acara Yasin besar, diundang. Ini jangan sering nonton sekolah teko, kadang divisi ini, jangan sering kritik kok teko. Kita diawam bikin kok gak mulai kok gak. Kalau kita terkenal mereka sering kritik. Maksudnya sering cerita nama Bapak sini Ahmad bin Hanbal. Nah itu ada setuju. Ini setuju banget nih. Bisa aja dan kalau orang Quran liane bisa aja dia liane ya api teman. Nabi beliau so ya Allah semua was repot. Ya sabi rapopo di bangsa Yasinan malah. Juga ada ormas tertentu gedeng Yasinan gak ono hadise. Yasinan malam Jumat, wiridan ini kalau hadisnya ini malam mulai nyetel sinetron, malah aneh menai, mentang Yasin tapi ganti apa? Sinetron, malah dunia terbalik menurut. Ya ada Yasin dikritik mulai dulu apa? Malah lucu pentelulas sih, malah lucu pentelulas sih. Kalau nanti ditelepon di Sidoarjo, ini kontak-kontak hafid ben ngerti.
Ditelepon Sidoarjo malah lucu gitu. Pak Bahak katanya jenengan itu ahli hadis, saya mau tanya. Bukankah dulu Abdullah bin Amr bin As itu ingin khataman Quran? Ya. Terus kata Nabi, dia bilang saya bisa khataman tiap hari. Kata Nabi jangan. 1 bulan sekali saja. Terus Abdullah kan masih mengatakan, saya lebih kuat daripada itu ya sudah. Iqra'hu fi sahrin. Iqra'hu gini. Walhasil akhirnya Nabi itu memberi rukhsah dia sampai per bulan itu khatam 3 kali. Walhasil itu Nabi itu melarang dia menghatam Al-Quran per 1 hari. Bukankah Nabi sudah melarang kalau menghatam Al-Quran 1 hari? Kenapa adat-adat santri-santri hafid itu membaca Quran 1 hari apa? Hatam. Dasar wis elek, maksudnya mau sidi-sidi sunah apa? Sidah Rasul. Tak takoki. Terus Nabi kalau melarang 1 hari khataman lalu menyuruh apa? Ya menurut tiap bulan itu hanya khatam sekali. Lah sampean tahu khatam sampean tidak juga itu iya jangan mau. Lah ini hati saya. Kita ini tidak fair. Hadis seperti itu lagi-lagi tadi al-adab layu fi tasr. Maknane ora kok terus Nabi melarang wong khataman Quran 1 hari. Sayyidina Utsman bin Affan tak pinter-pinter sahabat termasuk iku nyatane tiap hari khataman apa? Quran. Abu Ahmad bin apa Sayyidina Utsman gak paham hadis iku. Lha wong kok ngono, iki dadi saiki si repot sithik-sithik hadis sahih itu mesti rada wahabi. Orang ngono maknane Quran orang ngono. Jadi hadis sahih ya, tapi kadang-kadang hadis sahih dinyerang kultur yang dimiliki kita. Mana kantor-kantor hafid kula suwun dosa mengaji mbek wong alim. Kita ini pun banyak yang nyerang, sing iso mbantani sampean tetep wong alim. Mergo sing iso roh duduk perkarane. Alasane dene nang hadis iku iqra'hu fi sahrin. Pas ape pamit khataman bibir mbak Nabi jangan. Terus jangan itu dianggap larang. Udah usul fikih jelas. Nabi melarang itu tidak jaminan haram karena Nabi ingin Quran itu gak bosen. Jadi ibadah nggak berlebihan kadang bosen. Karena gue ora bosen sing ngrungokno bosen. Wong kowe sing lakon ya ora bosen tapi sing ngrungokno. Ana ora oleh misale baru sama masjid nganti jam 1 atau itu kan barang apik tapi dadekno wong mangkel. Mulane napa wala tajhar bi sholatika wala tukhafid biha. Niku kabeh ulama sepakat asbabun nuzul ana sahabat maca Quran banter-banter. Akhire Quran dikomen terus ana sing sahabat maca Quran London, akhire Quran ora dadi siar. Akhire tengah-tengah wabtahi baina zalika sabila. Jadi kabeh yang berlebihan itu buruk. Dulu nak pisan pindho wong simpati, nak tak terus-terus kan wong curiga kegiatan. Kabeh yang berlebihan itu ndak baik. Lah manane pelarangan Nabi urusan komposisi, ora oleh ben apa? Ora kok melarang wong khatam Quran apa? Sedina. Buktine sinten Utsman bin Affan niku wiridane tiap hari khatam apa? Al-Qur'an. Ini tadi sakniki masyaallah. Macam-macam sithik-sithik berdasar hadis napa? Sahih. Dia mana aku setuju dengan Said Muhammad ketika nonton niku. Umpama maknane bid'ah iku nglakoni barang sing ora tau dilampahi Nabi. Nabi tidak pernah membayangkan sahabat yang berkreasi wiridan. Nyatane mbek Nabi di ACC. Mbek malaikat gini apa? Di ACC. Padahal lafaz itu tidak pernah diajarkan Nabi. Mun kula terusaken ya. Wasalu kalawan ingsun ka ing panjenengan khiratan ing pilihan. Fiha kang tetep ing dalam khirah afiatun utawa ana kesembuhan utawa ana afiyah. Khirah utawa khairah. Wa afiatan fiha khairah. Lan kula nyuwun kesembuhan sing fiha kang tetep ing dalam afiyah khairatun de kaapian. Tapi kula nyuwun waras tapi waras sing dadi apik. Aja kok awake maco tambah zina terus, awake maco tambah dugem terus. Kula nyuwun sehat tapi sehat sing dadekno apik. Lan kula nyuwun apik tapi apik sing sehat. Misalnya kowe dadi wong loro nang dhuwur bantal. Mungkin kowe wong apik, tapi kan gak iso manfaati wong liya, mergo kowe dhewe dadi beban. Mulane Nabi tetep njaluk sehat sing dadi apik sing dadi sehat. Jadi nek apik tok ora sehat nang wong. Ki apik tok ora sehat iku nang wong. Bi rahmatika Tuhan rahmat panjenengan ya arhamar rahimin hidat sing paling welas.
Nomor loro sing ndadekno wong iku ora sumpek wa dzikru auliyai waliqa'u auliyai lan metuki pira-pira waline Allah. Dadi obate ati nomor loro iku metuki wali. Wali iku sapa menal ulama sing pira-pira ulama wa sholihin. Ana dari Imam Syafi'i masyhur Imam Syafi'i. Nak ulama yang mesti wali, nak wali ora mesti napa ulama masyhur. Maka ulama itu mesti kekasih ya pangeran. Nah, contoh kadang yang rada bulet-bulet. Yang ulama itu yang ulama itu benten ya. Ulama mbek wong khusyuk benten. Ulama itu dia kepentingan jaga konstitusi. Kalau saja kula nganti sakniki ya mboten wayo. Wayo ora ora. Tapi kula tetap ngomong wayo terus. Piye-piye yang Islam kudu familiar mbek wayo. Nak gak familiar ambek wayo ora dalile sesuai kaya kowe janggal mbek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piye-piye kabeh nabi rata-rata wayo. Nabi Ibrahim garwane kalih. Nabi Dawud ra iso ngitung. Nabi Sulaiman tambah ra iso. Nak wong anti wayo sesuai janggal mbek Kanjeng Nabi. Tapi kowe ora usah terus maksa wayo. Nak mbok imam horeg. Tapi wis dibokas-bokas giling-gilingan nak iku bagian sangka sunnah para napa. Nah. Wis ngono. Kayak yang itu, ora usah sok suci. Ora usah sok suci, kiai kok delok rondo, kiai kok delok wong ayu. Wis biasa wae, itu mung haram tapi ora usah muni kiai kok ngene, hafid kok ngene. Pengiran wis ngendikan antar cek manusa zina lina subuh syahwat. Ini antar cek manusa yo bisa wa, termasuk disawati yang itu biasa wae, mung haram tapi biasa wae. Kalau jadi biasa terus kowe perapatan. Itu berarti wis pokoke biasa iki seneng kok salah paham. Nang kok urusan iki. Artinya nek umpama Islam khusyuk kabeh. Terus bias gak delok wong wedok iku kesane iku ditahe Allah iku keliru. Padahal Allah nyitama sajak manusia mesti hubus syahwat minan nisa. Paham ya? Tapi nek kowe nganggep biasa terus perapatan dhewe iku keliru iku. Maksiat kok dadi kegiatan. Ora usah kegiatan wis ketemu. Mustafa ra khusyuk. Wah, anggere pulaan roti kadang ketemu rodo ayu. Ini nak transaksine rada suwi nak ayu, nak seneleh cepet. Wis otomatis. Ora niat ngono, tapi wis asik dhewe nang wong ayu. Wis ngono otomatis. Ya terasa lah iku dadi. Ngono iku sajajian. Karena apa wong ku nak lunga pesawat kok ora pati wedi. Padahal dhuwur. Mergo pramugarine. Ayo cara pramugarine Mustafa yakin. Jadi misalnya rani atau ngomongan cepet, ya ora iso beruang elek cepet dhewe, berketemu ngayu suwi. Suwi dek, kan pinter. Wis ngono. Tapi itu tetap muni haram, tapi ora usah jagal teman-teman wong istitahe hubus syahwat. Minane. Iku ulama. Mulane kadang Nabi itu dibela pangeran itu. Ciri utama Nabi itu dibojo akeh. Mergo Nabi Muhammad itu dibojo akeh. Terus dikritik wong Yahudi, nak Muhammad ku nabi tenan. Mesti ra sibuk ngurus wedokan. Nabi gak ngurusi bojo ra sibuk. Wah repot. Terus Allah bela kanjeng Nabi walaqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dzurriyyah. Yahudi gak fair. Nabi-nabi sing dadi idola mereka kan Nabi Ibrahim. Nyatane bojone loro. Idolane Yahudi King David, Nabi Daud. Malah bojone sak. Terus ora dikritik. Bareng Nabi Muhammad kok sono wae kok dikritik. Mana malah Allah bilang, aku ngutus Rasul disik-disik, bujuni akeh. Contoh gampang Nabi Dawud itu idolanya Yahudi. Kok gak dikritik? Saya ini makom yang Israel paling dihormati orang Yahudi semua. Makom Nabi Sinten Dawud. Bujuni biro itu. Kabarnya biro, bujuni Nabi Dawud. Satu saudara. Terus orang bilir, malah bagas hilir. Artinya gini ya, ulama itu harus ngomong seperti saya begini terus. Supaya orang itu familiar dengan Nabi, meskipun laku tidak lakoni. Nggak terus kepingin surah Rasul maksa wayo. Mermaya keluarga terakhir. Orang ngono ayat Al-Quran juga ngono. Kewayo golek, tapi nak khawatir gak adil ya rau. Kau rasa ora khawatir gak adil, itu surah adil, berarti ora khawatir. Khawatir gak iso ngrumat wis haram. Apa nek hakikate wis ra iso ngrumat, malah buyute haram. Jadi itu mental haram. Jadi khiftum tak wis dadekno fawahidatan. Apa menawa iki ra khiftum, wis wakok tum wis terjadi napa. Jadi ra trimo khiftum tapi sapa? Wakok tum. Padahal ayat jika kamu takut.
Allah ta'dilu, kalau tidak adil fawahidat. Itu ketakutan saja menjadikan harus satu. Apalagi kita ini tidak takut tidak adil, sudah tidak benar. Orang terima baru asumsi tidak adil, sudah ada bojo sitok anggaran jajan mbek kanca mbek bojo akeh anggaran mbek napa. Dadi akeh kiai sing dianggaran go bakmi go jajan mbek kanca 200.000 kare bojone njaluk ora ono dhuwit kaya 20.000. Lah iya mbek kanca anggaran 200 mbek bojo 20. Lah bojone ning omah kok matung 5 engko bapake malah mangan iki. Iku wong lanang solo tak bulet. Gak jawab bulet apa salah. Wah, ini pria punya selera. Saya kan jago rapi yang punya selera, pria punya selera jadi nak ulama kabeh kudu nglawarai ya. Terus ulama iku kudu ngendikan terus apa sing tahu dadi tradisine Nabi. Senajan ora iso ngakoni paling gak hikmah ora janggal lembek Kanjeng Nabi. Jadi mengenai wong kudu ngaji mbek ulama ben roh duduk perkara. Atas perang, negara modern perang itu nggak rasional, barbarian. Tapi kok untuk perang itu dibiasa, gue bakas. Bidi kabeh Nabi di sini baru Islam kadang ngelewat perang. Nggak kok perang kayak orang-orang LSM itu kan berlebihan, padahal mereka Muslim. Perang itu tradisi barbarian, perang itu tradisi manusia barbarian, manusia apa? Sponteng ame. Mungkin kalau LSM itu ya goblok itu Nabi itu bolak-balik. Paham ya maksud? Paham ya? Orang yang biasa perang ini menunjukkan tingkat rasionalitasnya rendah karena mendahulukan emosi mengalahkan hati. Kurang sama ngomong lebih itu Nabi itu sering, meskipun perangnya Nabi tentu mesti hak. Tapi kena ngomong kan kesannya semua yang perang itu buruk, barbarian. Kurang sama ngomong. Paham ya maksud? Paham tenang gitu. Jadi kalau suwun ojo geman ngomong barang sing tahu dilampahi Kanjeng Nabi. Tapi dia aja sok niru Nabi. Dulu Nabi sering jihad, ekstrim menghadapi kebatilan. Tapi sekarang kele nak wandu, terus aman perang. Akhirnya negara bukan setah. Tapi orang ini ikut Quran, orang ini ikut Quran disebut wasulhu khair. Nak iso damai iku. Sayyidina Ali kurang mangkel untuk yang khawarid. Tadi Nabi kurang mangkel untuk kafir Mekah. Itu tidak damai ya gelem. Disebut sulhul Hudaybiyah. Mergo wasulhu khair. Dia damai itu. Jadi ngaji itu sing khata, mau coba ngaji perang tok ora roh damai, ngaji damai tok ora roh. Ngaji itu sing khata. Kalau sak iki sumpah. Apa ngomong gawe ulama, engko dari keminter, ngomong model bodoh sing bodoh sakit kok tak tambahi. Apa iki? Ya geremeng ngeten iki. Geremeng sesuai ora ono sing anut. Sing anut kula lumpun bapak lumayan masuk. Bobo anut banget tenan pokoke. Kalau balik malah gitu, kulina non bahas apa sing tahu dilambaikan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kira usah misalnya sampean terlalu LSM yang pro kedamaian terus ngomong perang itu tradisi barbarian. Orang yang senang perang menunjukkan rasionalnya rendah karena mendahulukan emosi mengalahkan hati. Kau coba sampai menunggu itu Nabi itu bisa ya sering. Tapi kalau usah ngomong damai itu jauh tidak boleh. Kalau ekstremis kan seakan-akan Nabi itu tidak pernah berdamai. Uang roh kabeh Nabi ambek kafir Mekah itu ada perdamaian enggak? Ada. Apa Nabi tidak benci sama orang kafir? Benci sekali. Tapi tidak damai semaslahat Nabi deker. So, disebut nama sulhul Hudaybiyah. Paham ya? Terus kita harus ngaji itu apa? Yang seimbang. Mulane Quran ya ana faktul musyrikin haitsu wajadumuhum ya ana Quran tapi ya ana Quran la yanhakumullah 'anil ladzina lam yuqatilukum fid-din wa lam yukhrijukum min diyarikum antabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Allah tidak melarang kamu berbaik sama orang kafir yang orang kafir itu tidak punya jejak rekam mengusir kamu, memusuhi kamu. Kalau orang kafir yang demikian, kamu harus antabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Kamu harus berbuat baik dan berbuat adil. Nah, orang kafir yang harus dimusuhi itu siapa? Innama yanhakumullah 'anil ladzina qataluukum fid-din wa akhrajukum min diyarikum. Yang dilarang kamu berbuat baik adalah sama kafir yang ngusir kamu, musuhi kamu. Terus wong fikih darani jenenge kafir harbi. Paham ya, jelas ya?
Jadi ana kafir harbi, ana kafir dini, nak ngajak damai kita damai, nak ngajak perang nggih kita perang. Nak ngajak damai nggih damai. Nak kono ngajak nyumet lilin, saiki nyumet obor, paham nggih nyumet obor. Kok lilin niku ada larang dadi saiki obor. Nak Mustafa lebih ekstrim di saiki obor hutan malah bangkrut lebih ora-ora kan. Tapi itu tadi boleh ada aksi, ada reaksi, tapi ya sing ini riba. Sampai tak ceritani, Said Hamzah itu ahabbun nas ila Rasulillah zaman itu. Dipateni Wahsy. Said Hamzah itu tokoh hebat. Itu Nabi sang dukane la umas silang Nabi kaya ya ammi sabina rajulan minal kuffar. Saya bersumpah akan membunuh 70 orang kafir dibanding nyawane jenengan. Pokoknya 1 banding 70 karena Said Hamzah sangat disayangi Nabi. Tapi apa kata Allah? Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bi. Wa in sabartum lahu wa khairul lis-sabirin. Ora ngono mat, mesti pateni sitok kok ngancam. Ditunggu ora kudu babak sitok ya. Gitu. Iku pengira. Iku wae wa in sabartum lahu wa khairul lis-sabirin. Nek sabar ya apik tenan. Nabi akhirnya sabar ngempet. Akhirnya baru kayak sing mateni Said Hamzah Wahsy malah nopo tobat iya. Kowe ditonggo mangkalno bocah musuhan kiai kok gelet kan ra pantes. Tapi nek kowe sabar lah tonggomu terus bangkrut terus sesuk di ijazah kowe alhamdulillah dhisik gedeng saiki nyucuk diwolak-walik paham ya itu disebut asallahu ayyat ala bainakum wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah iso wae Allah gawe kowe lan wong sing mbok gedhingi digawe mawat saling sem. Kok iso kok wawu qadir kok Allah kuwi. Ana tanggo gedeng kuwi lakok. Ya iku nganggur senengane ngenteni salam tempel kayak ketua preman ngenteni setoran Subarno. Rin PKI ya ngoten. PKI itu merovokasi wong gedeng kiai jadi kiai kayak ketua preman. Anak buah golek dhuwit karek nombok jadi kiai kayak ketua preman kok kiai ini saat ini mereka tidak boleh duit salam tempel di aku atau ketua geng. Jadi dulu PKI itu merovokasi orang soal benci kiai jadi pada anak ketua preman. Perkara ini kiai ini tengok sampai ini itu kurang ajar tadi. Mulai terus kiai di Seicong tidak jadi kiai kudu di sawah di pekerjaan. Mulai semenjak itu ada kiai di tebu, dua sawah, dua toko, kiai PNL, terus keterusan keturunan. Alhamdulillah. Tapi kok asal usulnya? Terkena dia pekerjaan dianggap menjadi setoran. Sekarang mulai pekerjaan, ya mau. Orang semerintah dari segi toko, orang akhirnya keterusan. Tak penting ya, penting bergawe sih. Nah, jebule keterusan mati. Ora sempat bu. Manis dengan ya sekali kiai sing mergawe kula yang mergawe. Kathah kiai pegawai negeri nggih kathah sing DPR nggih kathah. Ben ora ngandalo salam tempel. Tapi aja keterusan. Keterusan malah nganti lali napa? Nomor loro walika auliya ilam metu'i pira-pira kekasih Allah. Minal ulama sing pira-pira ulama was sholihin lan pira-pira wong saleh. Nomor 3 wa kalamul hukama ilam nampa dawe tiang-tiang sing ahli bijak, ahli ilmu sing manfaat. Allah dikang dulu kang nunjukno apa kalam, nunjukno ala khairid dunya wal akhirah. Jadi khairah ini terus mulai dibuang jadi mudhaf, nak maca langsung ala khairid dunya wal akhirah. Lan anut dawe para hukama, sing dawe iku nunjukno ala khairid dunya wal akhirati ing atase keapiane dunya lan akhirat. Walam wal maqalat.